mak kene apa to? Kedhe mang tak wasi kok sedih. Aku mikir engko bengi ape turu nondi. Piye turu nanti turu nang omah to? Masalahe nek turu omah bapak ngorok, nek turu omah mbae ngorok. Wis to sabar dhisik. Mak iki sik cekot nang Shopee. Bapak karo mbae tak tumbas bangus. Nek sampean turu nang gone mbae to nang omah, bapak wis bangusan karo mbae dadi aman.